piye King? Ya padha ae. Turu tok ae. Tilampo. Ayo kok dolen ayo. Dolen andi. Ono wis melo aku. Yo, engko jam piro? Pastiane. Jam-jam 3. Iya apa-apa kok jam 3. Yo. Mas, tuku takok Mas. Beyo ayo nih Bing. Kan wong takon ngono. Sik ya, Mbak. Arek ayu arek diwe. Arek ndi? Jajal takon. Ayo. Ayo jajal takon. Ditakoni kok malah omongan dhewe sih Mas. Oh iya, Mbak. Ati takon opo, Mbak? Omahe Pak RT Mas. Oh, omahe Pak RT. Omahe Pak RT ndi? Ono di ono. Ndrene iki, Mbak, sampean lurus, Mbak. Iya, terus Terus belok nganan. oh nggih. Jane kowe iki wong ayu, wong ndi to, Mbak? Cedek kene lho Mas, aku arek kampus sebelah. Oh iya iya. Mau mbek aku mau gelem kan, Mbak? Kira level aku wis suwen ya. Goblok kowe ora iso nggodha arek wedok, aja nggodha arek wedok. Lah gak iso nek arek wedok mau aja sebut jeneng Kartolo. Oke. Panas-panas ini tinggal mikir wedokan turu wae padi. Turu wae. Mimpi ngono bae. Suwe gendeng iki, lak kok ngene terus iki. Budal enak Pak Karto mbek arek-arek. Ae. Ayo Bing wis, golek dukun aku saiki yo. Lapo Wis tene? ayo. Golek arek wedok. Ayo wis ayo. Ayo. Ayo tak teno Nanti padahal saiki. Golek dukun nanti. juragane dhewe lho ya iso. Oh wis ayo rono ayo. Ayo. Bateng. Eh. Murun. Kok namanya Pak Karto ini? Lah juragane ini pinter, sing ngerti. Wah, lah Pak Karto iso lho. Iso. Ayo. Bos. Ayo bos ya. Lambene wong iki. Buk PT wae nang. Ya paling buk PT wae. Mosok yo aene bok PT anake dunya ora tau dimek belas. Punggano mang PT ae. Ya, arek-arek iki iso wis bengak-bengok idola opo sih. Gak kenal wong tuwa ndok mburi jek rumah PT kanggo persiapan sik dino kemis lho. Kanggo potes ndek bal iki lho. Kono nek sing menerang tercepat iku oleh hadiah TV di desa Pal. Dola opo sih rek? Wis rame isu rek. Lah iku bos e. Lho lah iya to, PT maneh to. Ono apa to rek? Isu-isu sing brengkok rek. Ate perlu apa? Ngene lho, Bos. Iya. Kartolo iki atine gendeng perkara arek wedok. Iya terus karepe apa? Ya wis apa penake. Oh, lek di tujuan karepe ate melet arek wedok to. Ya sampe lak jagone arek. Oh, lek Pak Karto iki
Andalan arek wedok. Iki lho. Ngono ae. Wis saiki ngene. Sajan wis perlu karo Pak Karto. Ayo muat dulu ae wis. Wis ayo. Ayo, iki tanggal PT sik. Ya. Ampuh tenan nih Pak Karto ini. Ya, lampian no. Arek wedok do gendeng ape ning wengi. Iya. Tenang ae lek Mbak Pak Harto iki. Ampuh yo. Ampun. Ben aku tau krungu kan. Tonggoku tau tombolan Pak Karto iki. Oke anjing medori tonggo. Oke. Berarti ampuh tenan Pak Karto yo. Ampuh. Nah, iki terkena iki depan yo. Siji. Petek tok sing dianu ini. Oh, lah ae dhewe yang pitik tok. Gambar tok. Gak kon date ana perlu apa ya rek? Kok isu-isu wis do ngrumpi bareng-bareng lho. Arep ana apa? Kok do teng gentulit. Arek telu. Digegayuhan apa? Ndang ngomong kene. Aku dene iki ana perlu nih, Pak. Ket wingen-wingenane aku kepikiran arek wedok iki, Dok. Ya apa carane ngenekne arek wedok iki, Pak? Ben iso dadi bojoku. Solusine apa? Mumet aku kan, Pak. Pirang-pirang dino iki apa? Sampeyan iso ngenekne, Pak. Krungu-krungu iso pinter sampeyan jare. Wis rek. Nek anjen kon diperlu sing kaya ngono, ya tolong karo aku. Ya tak tolong, tapi aku dadi dukun ya ora dadi dukun. Nek cuma aku nek garap ngono-ngono aku ya iso. Soale opo? Aku dhisik lek dinyarek wedok anjen ya wis ngono iku. Langsung tak pasang pengasih aku iku. Tak gengen narek wedok mau. Supaya cek aku keturutan dadi pacare lah intine. Dadi bojone. Ngono lho. Lek kon anjene wis ndek kepikiran kaya ngono kok wis gak iso turu. Wis rino wengi pikiran arek iku. Mbah iki sanggup garapne awakmu supaya cak iso keturutan dadi bojone. Ya wis ngene rek. Nek jan wis ndek karep sing kaya ngono. Wis ayo. Melok nang pesanggerane Mbah. Timuri ngono. Ayo. Wis lo. Kekarepan sing abote kaya ngono. Ngarep narek wedok sing jenenge Mila mau to, awakmu rene mau. Iya, Mbah. Oh, iya ya karepmu kon niku kepengin ngenekno arek wedokmu kepengin dadi bojomu ngono to? Iya, Mbah. Dadi bojoku. Oh, lek ngono wis gampang. Kok Mbah sing ngerjani supaya Mila mau cek iso seneng karo awakmu. Lek ngono to kekarepamu? Iya, Mbah. Oh, iya. Syaratnya apa ae, Mbah? Lek masalah syarat iku macem-macem loh. Ana ya sing syarat iku enteng, ana sing abot. Ngono lho. Iku werna telu lho. Sing enteng apa, Mbah? Sing enteng. Sing enteng-enteng ya wis gampang iku tapi waktune jangkaune rada lumayan Suwe kamu. rada suwe. Nek sing cepet sedina rong dina wis syarate nggo wedhus plongko rene ngono wis. Wedhus plongko. Mene iku ya wis arek wedok wis goleki kawon. Ya sing cepet ae kuwi, Mbah. Oh, lek kekarepmu sing kaya ngono ya ora apa-apa tapi siap. Piro kan, Mbah? Lho, iku lek karepku yo wancane jaman-jaman saiki yo ora ana. Jaman iku jaman gratis. Ngono lho. Kudu sing mangerteni dhewe awakmu iku. Wis ngerti, Pak. Oh, ya wis Sing lek cepet kaya ae, ngono Pak. wis tak garape. Iki apa, Mbah? Banyak karo barange wong tuwa. Iki kanggo. Iki kanggone apa, Mbah? Wis to, kowe iki canom, wis apa jare sing tuwek, engko wong tuwek iki lak wis iso ngarahno. Wis iki oleh kepindho khasiate awakmu tak kandhani. Tapi besok awakmu aja sampe niru-niru duweni ilmu sing kaya ngene iki. Iki khasiate kena kanggo nyantet. Waduh. Kanggo nenung. Pokoke iki gaene barang sing ala-ala tok sing ora becik kanggone wong urip-urip bebayan ning omah-omah. Ngono, ngerti? Ngerti, Mbah, ngerti. Ya, lek ngerti ya wis. Ha iki maneh ana maneh. Lho, wis, lho. Kowe lek kepengin roh khasiat iki ya kanggo pengasihan juga ya kena. Paribasane kok ditancepno gunung Jogrok segara asap.
Lah aku golek iki sampai tak lewangi lelakon iki. Topo sumber pitu. Songkong iso nurut kali suwene 1000 dina lelakon. Ngono. Yen gak iso nglakoni gak kuat ta apa brotone iso dadi gendeng. Dadi stres. Ngerti? Ngerti, Pak. Nah, kowe sakmono uga. Kowe yen nate ngarepno pusaka iki kudu ndelelakon sing kaya aku iku mau. Lah garek kowe kuat apa ora? Lek ora kuat ya iku mau kedadeane. Gendeng Wah. turut pasar ya stres. Nurut embong. Iso-iso tambah konku dadi temekane mati lek ora kuat lalakon. Ngono. Paribasane wong cilik kuwate nggo panan sing kaya apa lek ora kuat adahe akhire mutah. Ya iku mau terus dadi gendeng. Wis ngerti ya? Ngerti. Ngerti ya. Ya lek ngerti jek ono maneh. Sono maning, Mbah. Ngono. Lho lek Kang narek wedok lho. Iku wis ono dhewe. Wis tak siapno anjene. Ya iki. Lho. Lah kok koyo ngono, Bing? Lah iya, lek ndek omah ya ono ngono gawe ngirisi brambang mbek mak. Wis aja ngomong koyo ngono kok kualan kok. Ya wis, lho, lagi tak karape. Karape kekarepanmu sing kaya ngono kuwi. Wis. Iki kekarepanmu tak karape sing nggonmu kesengsem karo arek wedok sing mbok gendengi mau sing mbok tresnani mau sing jenenge Mila lho. Tak tandangane tak garape. Arek wedok mau cek ndang seneng karo awakmu. Garape, ngono ya. Wis, garape iki kayane anak dene kekarepan sing kaya ngene wis gak urung sing repot ya wong tuwek ae. Wis ora apa-apa anjene wong tuwa iki dadi gawe repote anak. Wong tuwa bapak kebenaran wis karepe sun mata ajiku kembang tuwa iku semua langkir lebno kuwi karepane si Mila. Karo si Murtala iso tau rukun sak lawase. Aja bali-bali sak delokku papat kang saka kulon saka etan saka lor saka kidul. Yen durung tak kongkon mulih aja mulih-mulih. Yen arek loro durung bisa gegaupan kelakon omah-omah aja sampe ninggalno pertapanmu, pertapane si Mila karo Kartolo. Lah kae lah Mbak Mila kae. Kae. Lah iki pas pembuktian ini sama Pak Kartoi. Ya. Mbak. Bop. Kenapa, Mas? Teko ndi sampean? Teko omahe Pak RT. Ono apa, Mas? Biasa jalan-jalan. Aku wis ketok ganteng apa urung? Apa sih? Gak jelas. Ya apa Bing mau nih Pak Karto? Aduh, parah iki. Masa sih urung ganteng aku, Dik? Ganteng, rene.